A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Risalatus Syam halaman 20 genep. Kiparatul iftari utawi kiku kiparat buka pi Ramadan ing dalam bulan Ramadan tajibu wajibal kafaratu apa kiparat bibsadi saumin yaumin kalawan sebab ruksake puasa sadina min ayami Ramadana saking pirang-pirang dinane bulan Ramadan biji main kalawan sebab jima walau liwaton lan sanajan iku wati dubur wa itiana bahimatin lan nekani hayawan au maitin atau mait bisarti ayakuna kalawan syarat yen ta'ana al mujami'u sopong kang ngajima dzakiron iku eling lisomi kadue puasane mujami aliman hale waru bihurmati kalawan harame Gairu mutarokhozin kang saliyane wong kang den alap kamurahan bisa fari kalawan sebab lulungan paman mangkau tasopong palaiku migawe mandalika yang mengkono-mengkono madkur Daziana lelali somi kedua puasa ujanan tau bodo bil hurmati kalawan harame au pasada tau ngaruksak iman atau ngaruksak au apa apsada tau ngaruksak iman bi kalawan jima sauman ing puasa gue saumi Ramadana ing saliane puasane Ramadan au abtaro atau buka iman muta'amidan alimama lakin bigoiril jimai tetapi ne saliane jimakan jamaka yang tangga jima iman abidan alimama ba'dal akling dalam sawasane mangan au kana tawana iman musafiran iku kang lulungan saparo kalawan lulungan saparo kosrin kalawan lulungan cindak pendek deket jamaah ngaji mayman biniati tarokusi kalawan niat ngalap kamurahan palaki parota mangkorana kiparot iku mawjud aling etasiman wa inna ma'alaihi lan pastine wajib alaihi kuteping etasiman al-qodu utai kodo pakot balaka wa inna matajibulan pasti ni wajib al kafaratu apa kiparat ala zaujil mujami ingata sebojo lanange kang ngajima wala tajibulan orana wajib ala zaujati ingata sebojo bejo wedon awil marati atau wong wedon al mautu ati kang den wati wa in kana lansana jan ana ya zauja soaimatun iku kang puasa li ana jinayatal wati karena satu hune pelenggerane wong kang ngawati aglaku iku lebih banget panasibun mangka mantesan ayakuna apa yang tanah yawati wa iku utawi yawati al mukalapu iku kang den perdih bil kiparoti kalawan bayar kiparat itunya wal kiparatu lan utawi kiparat alati tajibu kang wajib ibsa disomi kalawan ruksake puasa ya utawi iya kiparat itku rokobatin iku ngamerdekakeun abid muminatin kang mumin pain lam yajid mangkalam warana tinemu yaman awlam yastati atawarana kawasa yaman pasyamu mangkaiku puasa saro ini pasyamu saro ini mangkaiku puasa rong bulan mutatabi'a ini kang nuli-nuli sakarone pain lam yastati mangkalamun orana pain lam yastati mangkalamun orana kawasa yaman edon halemaning pa itaamu sitina mangka aweh papanganan nenem mangka aweh pangan nenem apane masakinan gitu apane wong miskin likulli miskinin iku tetap kadue saban-sabang wong miskin mudun utawi samud min ghalibi kutil baladi saking kaprahe kakuatan negara paina jaja mangkalamun apa siman anilukli saking sakabehe anil kuli saking sakabehe sabatat mangka tetep al kiparotu apa kiparot pidimati ing dalam tanggungan eman hatayak di rumah mala kawasi iman ala khoslatin ing atase perkara minha saking kiparot wadzalika lan utai mengkono wajib kiparat kadimazkurna kadinya li khabari sahihaini iku tetep kadue hadis kang soheroro an Abi Hurairah tan nampi saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu muga mikarido sapa Allah anu saking Abi Hurairah qala wis ngandika ya Abu Hurairah qala wis ngucap
Qala ngucap ya Abu Hurairah, jawis teka rajulun sopong lanang ila Nabi mari Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakola mangkang ngadawi kang iya rajul, mangkang ngucap iya rajul gitu ta, ing lapad halaktu ya Rasulullah, cilaka isun Rasulullah. Qala ngadawi ya Rasul, wama ing lapad wama ahlakaka utawi apa sawiji-wiji ahlakaka iku ngaruksakaken kaing sira. Kala ngucap ya rajul ing lapad waqatu ngaji maizun ala imro'ati ngatasi wedon isun pemajikan sia pi Ramadan ing dalam bulan Ramadan. Pakola mangkang adawi Kangjeng Nabi ing lapad hal tajidu ma anata nemu sira maing barang tu'tiku merama tu'tiku ing barang nan tu'tiku ngamerdekakeun sira rokobatan ing abid. Qala mangga ngucapi rajul ing lapad la oranana ente Gusti. Qala nabinya qala rasul ing lapad pahal mangkau amang kepaangkana tastati pahal tastati mangkana ta kawasa sira anta sumaing yenta puasa sira saroening rong bulan mutatabi'aini kang nuli-nuli sakarone kang tuluy-tuluy sakarone ge mangga. Qala rajulnya la cek si rajul teh la Qala nabi qala rasul ing lapad pahal tajidu mangkana tah nemu sira matut'imu sitina miskinan ing barang kang awe pangan sira sitina ing 60 miskinan apane wong miskin. Qala rajul la ing lapad la oranana summa jalasa mangka kari-kari lunggu kapaka kari-kari lunggu Kangjeng Nabi tuni mangka den tekani al Nabi sapa Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam biarokin kalawan wadah atanapi keranjang pi ikut teping dalam arok tamrun utawi korma pakola mangka pakola di nabinya tasaddaq gawe sedekah sira biha kalawan kitu arok anu sina korma teh. Qala rajul ing lapad apqara anata ana ing ngongkang an apqara anata ana mina ing wong kang leuwih nanya ke apqara anata ana ing wong kang leuwih mina dinya nanya apqara anata ana ing wong kang leuwih naon teh akara apqara di kumanya apqara anata ana ing wong kang leuwih naon pipir-pipirnya minat ini mang saking kita pama mangka oranana gitu pakir-pakirnya. Apqara anata ana ing wong kang leuwih pakir-pakir minat ini mang saking isun gitu. Apqara anata ana ing wong kang leuwih pakir-pakir minat ini mang saking isun pama mangka oranana gitu pama mangka oranana sakitu elanya insyaallah ampura seur kasalahan kasadayana wallahu alam bissawab.